ngeten Bapak Arsi. Rene sih. Estunipun kula menika ajeng tutulung. Sapa mau kok jenengmu? Mintarsih. Estunipun Mintarsih menika badhe dipun badhot dening salah setunggaling macan. Oke. Nanging rahayune kula ngertos macan kala wau kula saged singkiraken. Dumadaan Mintarsih menika kantaka utawi semaput. Oh ngono to. Lajeng badhe kula tulungi, kula gletake ngaten. Kula pok-pok ngeten. Nah, dikira niku Iki nganu ora ceket-ceket iki ora ngono, iki mung aweh conto. go contoh. Ya conto-conto ning ora iki yo nang kono ki yo napa jane. Anakku teter urung omah-omah ki engko. Temenan anakku teter urung omah-omah. Wis ngene. Pripun? Rene sih. Ini bapak kene. Nah, Ya, malah apik. Ranggawuni. nggih. Iki aku lagi tepung, ya. Sopo Pengkarian perkara iki deramu genahe pripun? perkara kuwi mengko gampang. Oke. Mengko bapak sing bakal miterang karo kowe ya. Nggih, Sapa jenengmu? kula Maesa Cempaka. Maesa Cempaka. Nggih. Ranggawuni. Nggih, pripun? Nek kowe gelut karo Maesa Cempaka kuwi padha karo kowe rebut balung tanpa isi. Keren. Kok panjenengan saged paring pangandika kados ngaten dasaripun napa? Dasare mergo iki isih sedulurmu dhewe. Sedulur ya Allah. Senajan ora sedulur tunggal bapa biung, ya ta? Nanging iki isih sedulurmu tunggal ketok kunir, padha karo adine Kakang. Yen kowe kepengin ngerti apa sak tenane, yen kowe ora percaya iki sedulurmu. Ngene lho le critane le.